Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah hikmataka wansur alaina birahmatika ya dzal jalali wal ikram. Ulaika utawi mengkono wong akeh al mausufuna bima dzukira, al mausufuna kang padha den sifati bima kelawan perkara dzukira kang wis den sebut. Ala hudan iku tetep ing dhuwure petunjuk mirrobihim sangka pangerane wong akeh. Wa ulaika lan utawi mengkono wong akeh iku humul muflihuna wong kang padha bejo kabeh. Al faizuna yaiku wong-wong kang padha menang bil jannati pikantuk kelawan swarga. Annajuna tur kang padha slamet minan nari sangka neraka. Innal ladzina kafaru satemene wong-wong kang padha kafir ka Abi Jahlin kaya Abu Jahal wa Abi Lahabin lan Abu Lahab sawaun alaihim iku padha uga ing dhuwure wong akeh iku ana ta meden-medeni sira Muhammad aandartahum ing yen ta meden-medeni sira Muhammad ing wong akeh bitahqiqi kelawan maca tetep alhamzataini hamzah lurune wa ibdalisaniyah utawa ganti hamzah kang kaping pindho alifan dadi alif. Ini adalah iki jenis qiraah maca aandartahum. Jadi nek nduk ngene kene maca aandartahum iku diwaca dengan jelas aandartahum. Ono sing cara macae qiraah iku ganti apa iku mau hamzah sing nomor loro diganti dadi alif, tadi rada panjang. Amlam tundirhum utawa ora meden-medeni sira ing wong akeh layu minun mongko wong akeh iku mau ora bakal iman. Jadi padha wae diweden-wedeni karo ora iku padha wae. Wong kafir mau dheweke kabeh iku mau ora bakal iman. Li ilmillahi karana gonone kawruhe Allah karana gone kawruhe Allah minhum saking wong akeh zalika maring mengkono ya mergo wis dinas karo Allah Ta'ala bahwa orang-orang itu tidak pernah akan bisa beriman. Khotamallahu ala qulubihim awis ngunci khotamallahu awis ngunci mati ala qulubing atase atine wong akeh. Toba alaiha tegese ngecap alaiha ing atase ati was tau sako
dikunci tur ditaleni. Toba atur ngecap alaiha ing atase ati wastasako tur nali utawa ngunci atiku mau. Fala yadkhuluha mongko ora bakal mlebu ing ati apa khairon kebagusan wa ala sam'ihin lan ing atase pangrungune wong akeh ai mawadhihi tegese panggonane krungu falayan fikuna mongko wong akeh ora iso njupuk manfaat falayan fikuna mongko ora iso njupuk manfaat sapa wong akeh bil haqi kelawan perkara kang hak. Jadi artinya Allah itu sudah mengecap dan menutup hati mereka, wis dikunci sehingga kebaikan tidak dapat masuk dan juga apabila mereka mendengar itu tidak akan membuat mereka untuk berubah. Maksudnya pada lubang pendengaran sehingga mereka tidak bisa mengambil manfaat dari kebenaran, dituturi krungu khotbah, krungu nasihat iku padha wae soale atine wis dikunci wa ala absorihim lan ing atase peningale wong akeh gisawah iku ana tutup ghidhaan tegese aling-aling. Fala yabsiruna mongko wong akeh iku ora padha weruh alhaqu ing perkara hak. Walahum lan iku kedue wong akeh azabun utawi azab azimun kang agung. Jadi maksudnya krungu utawa ndengok iku ora bakal ngubah atine wong-wong sing wis dinas atine wong kafir mau ora bakal iso berubah soale ana ing mripate iku ana tutup, maksudnya ana penghalang sehingga mereka ora iso ndengok kebenaran lan wong sing ngono mau bakal oleh azab sing berat. Jadi pungkasanipun tiang mukmin iku tiang-tiang ingkang gadhahi sifat mukmin yaiku wingi diterangno iman ghaib, nglakoni salat, nglakoni zakat menika kesebut tiang ingkang bejo utawa muflihun. Bejo iki tegese ora mung urusan donya. Juga beruntung utawa bejo ana ing urusan akhirat yaiku mlebu swarga lan dislametake teko siksa neraka. Sing nomor loro iku yaiku nerangno watake wong kafir. Wong kafir sing atine wis wangkot kaya Abu Jahal iku padha wae dikei peringatan utawa ora karo Kanjeng Nabi hasile tetep padha wae gak gelem iman. Iki mergo Allah wis wis nas. Allah sampun pirsa bilih tiang-tiang wau pancen mboten badhe nampi hidayah. Wis dikunci atine mergo saking bangkange nanggone Allah Ta'ala. Mongko Allah banjur ngunci mati atine pengrungune lan mripate senajan mripate ku memelek
nanging ora iso weruh hakikat kebenaran. Masana dikhotbahi dikandhani ya to dengok kebenaran sing ana ing ngarepe mata iku ora iso berat apa ora iso ngresep nanggone atine iku siksa batin sing gewedhe sadurunge siksa neraka mene-mene ana ing akhirat. Fala yubsirunal haq wallahu a'lam bishawab.